Janjane sampean ki gagas pura leh. Nek awake dhewe ki wis neng-nengan, ora takok-takokan, rong dina rong bengi. Piye rasane? Gak penak to? Tak nengno? Sopo sing kondo ora penak ki? Rasane ki malah tenang. Wis rong dina iki rasane ki adem, ayem, tentrem. Ora ana sing ngomel-ngomeli, ora ana sing perintah-perintah, ora ana sing wani njaluk-njaluki. Dadi urip rasane ki los, merdeka ngono lho. Berarti sampean beneran ya, Pak? Ora tak takoki. Lah iya. Lah aku njaluk ibu rong dina kas ngono piye? Hah? Lho. Janjane iki lapo to, Bu? Kok ngenengno aku sampai rong dina? Sampean ki lali apa nglali? Genah sampean janji ape nukokno gelang wis rong dina ora ndang mau tukok-tukokno ngono kok. Oh alah. Iya, Bu. Lali aku. Indukku randang tak tukokno ki soale duwite urung genep, Bu. Bayaranku minggu iki urung dikei Pak Mandor. Yo ngono kuwi dijaluk to, Pak. Lah wong bayar-bayarane dhewe kok. Ya sabar, Bu. Janjine Pak Mandor iki dina iki engko ape dikei. Tenan pora, engko ditundane. Kalau abane suarane montore Pak Mandor, Bu. Nuwun. Pak Mandor. Mlebu sik, Bos. Ora sah, Bro. Kene wae lho. Lah apa, Bos? Sepurane ya, Bro. Bayaranmu minggu iki tak tunda meneh. Hah? Lho. Ditunda neh. Lah piye, Bos? Lah piye, Bro? Sing mare ora ono duwit iki. Duh, Bos. Bojoku ki wis rong dina iki besengat-besengut, raine ditekuk-tekuk nglumpuk dadi siji gara-gara sampean tunda bayarane kok. Iki ditunda meneh. Sepurane ya, Bro. Terpaksa iki. Ya tak jemput sih aku. Ya, Bos. Lah kuwi montore Pak Mandor apa? Lah wong ning ndi? Lah kuwi Pak Mandor lah, Bu, iki nang montoran. Endi kena ge enek ngono kok. Iki piye, Bu? Lho gedene sakmono kok ora ketok. Endi re, Pak? Kena ge enek ngono kok. Janjane sing salah lihat ki aku apa sampean re, Pak? Ya kuwi sing salah lihat. Yo. Iki aku nang kene. Kok rasanya koyo enek sing nyeblek ya, Pak? Aku nang kono mang rek koyo diceblek wong ya, Pak. Sopo ya? Tek sapa lho, Bu? Kenapa Pak Mandor kok nyeblek kowe kok? Masa apa? Kena ge enek uang ngono kok. Ya to, Bu. Sik, Pak. Iki rek koyo lakone Mbah Citra kae yo. Lah Mbah Citra lha apa, Bu? Mbah Citra mbiyen yo ngono kuwi, Pak. 7 dina saurunge ge enek, aku yo gak iso ndelok. Padahal wong liya lho iso ndelok, Pak. Masa, Bu? Lah kok aneh ngono? Iya, Pak. Kejadian aneh ngono kuwi wis tak alami awit cilik. Ndak iki termasuk anak indigo lho, Bu. Yo bisa dibilang begitu, Pak. Lah, sebelum terjadi sesuatu, sebaiknya Pak Mandor elekno, Pak. Pak Mandor kan kancamu, bosmu juga. Elekno apa, Bu? Ya butahe elekno, wonge nak duwe tanggungan kondang beresi, nak duwe janji kondang nepati, nak duwe utang kondang lunasi. Engko nak gak ndang diurusi, soale nang konone kok ditagih, Pak. Minggir, Bu. Pak Mandor rene lho. Endi re, Pak? Kena ge enek ngene kok. Sebentar minggir sik. Enak apa, Bos? Ini Bro. Bayarmu tak kayak saiki rasa tak tunda. Ya, Bro. Suwun ya, Bos. Ya. Tak balik ya, Bro. Iya, Bos. Lho. Loh. Lah kok dadi ketok? Iki lho, Bos, sing mari ketok.
Bandung